Moncrot. Urip bedino kok ursine ngopang ngopi tok ora ana gawean liya lek. Alung Joko takjak golek watu giok ae yo ning sekitare kene yo. Seperti ana watu giok tinggalane dinasti Cheng. Iki nak ora ndelok Dracin iki ora entuk petunjuk batu giok iki. Terima kasih. Terima kasih. Goleki bedino kowe ning kene ae lek. Ane delok apa lek serius men. Iki lho bar iki kowe ameh takjak golek watu ning sekitare kene. Seperti ana watu peninggalan dinasti Cheng. Patu bogo guru koma lek. Kowe iki piye lah? Ora roh watu giok saiki regane 3M. 3M gambar kodhok. Wah, iki lho aku bar ndelok iki mau. Perkarane. Iki lho sing tak dono mau lho sing watu giok sing regane 3M mau. Iki. Kan arep percaya golek piye saiki? Yo ayo ning ndi? Didelok sik lho watu giyoke. Ora sugih engko awake. Iki ora patek usum dhuwit. Lah untuk sita lumayan lho. Iki lho sing kaya iki ketok ning kene ana ning anding-andinge. Mbok menawa ayo golek sik. Ayo. Kok ning kene kok. Iki aku ngerti watu warna-warni. Mau watu peninggalan. Nah, iki. Lah, matam lho iki lho. Iki sing didarani gendeng peninggalan Majapahit. Lho, lengkok-lengkok ae delok. Dia ora, golek sekitar kene menawa ono ne. Ayo. Menawa ono. Lah, iki. Iki marmer. Iki marmer peninggalan tunggale Majapahit. Ini ku apa yo mamer jaman taek kire. Melok kowe dadi stres aku suwe.